Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sugeng pepanggihan malih wonten ing pembelajaran basa Jawi khususipun kelas 7. Wonten ing pepanggihan menika kita taksih ninaoni nulis aksara Jawa kanthi teknik tembung kunci yan bupa. Neruske minggu wingi yan bupa yaiku wingi bocah-bocah wis do paham tak kira yaiku carane nulis aksara Jawa nganggo tembung kunci yen ana aksara mati aksara mburine ditulis pasangan. Iku tembung kunci sing kudu dieling-eling. Nanging ora kabeh aksara mati kudu dipateni utawa disigek nganggo pasangan. Ana pengecualian utawa kejaba. Apa pengecualiane? Siji, nalika ana aksara mati mburine wujud titik utawa koma. Mula kudu disigek utawa dipateni aksarane nganggo sandangan pangkon. Ora nganggo pasangan. Jadi nek ana aksara mati mburine kok titik utawa koma, mula kudu dipateni disigek nganggo sandangan pangkon. Iki wujude. Tak kira bocah-bocah wis ora asing wis paham apa kuwi pangkon. Tuladha. Sakwise mangan banjur padha sinau. Tembung mangan iki ana aksara na mati sing mburine koma. Mula panulisane ora nganggo pasangan bo. Nanging kudu dipangku. Na iki iso mati utawa iso sigek yen dipangku. Ora ditulis pasangan aksara mburine, nanging cukup dipangku. Iki panulisane coba dipirsani. Sakwise mangan, iki na mati. Na iki iso mati merga dipangku. Menawi wonten ing tembung kunci yan bupa, kuwi rak muni ngene. Yen ana aksara mati mburine ditulis pasangan. Ning nek ana aksara mati kok mburine kok koma, mula cukup dipangku. Ditulis nganggo pasangan pangku. Ditulis utawa dipateni disigek nganggo pasangan pangkon. Iki tuladhane. Sakwise mangan banjur padha sinau. Jadi na mati iki mburine koma. Ben na iki sigek utawa mati kudu dipangkon. Tuladha nomor kalih. Kartono lagi turu ngorok. Kartini sing masak, dene Arjuna sinau dhewe. Yen titike kudu iki. Nggih, kita ralat kena masak kena titik. Iki yen aksara mati kuwi ketemu titik. Ko mati mburine titik. Iki ana koneh mati ya mburine titik iki mati. Panulisane utawa anggone nyigek aksara mati kuwi mau ora nganggo pasangan aksara mburine nanging nganggo pangkon. Menika tuladhane wonten ing aksara Jawi. Kartono lagi turu ngorok. Ko iki mati gandeng mburine titik
mula dipateni utawa disigek nganggo pangkon. Kartini sing masak. Kok iki mati meneh. Masak. Sigek utawa mati. Gandeng mburine titik mula disigek utawa dipateni nganggo pangkon. Yen wis ana pangkon iki, titike dadi koma iki. Udah nek siji iki koma, nek loro titik. Nek wis ana pangkon, mburine cukup koma. Dene Arjuna sinau dhewe. Pengecualian sing nomor 2. Nalika ana aksara mati, mburine angka Jawa. Mula panulisane kudu disigek utawa dipateni nganggo sandangan pangkon. Jadi ana loro. Siji nek ketemu titik koma, nomor 2 nek ketemu angka Jawa. Kuwi kudu disigek utawa dipateni nganggo pangkon. Nah iki tuladanipun menika. Sudarman umure wis 17 taun. Tembung wis iki aksara sa mati. Ketemu angka 17. Panulisane sa iku ben sigep utawa mati kudu dipangkon sik. Nah iki panulisane. Sudarman umure wis sane mati. Gandeng mburine ketemu angka, mula sa kudu dipateni utawa disigek nganggo pangkon utawa sandangan pangkon. Sudarman umure wis 17, iki angka 17 taun. Nah, menika pengecualian ing tembung ujian bupa. Yaiku nalika ketemu titik utawa koma utawa aksara mati mburine ketemu angka Jawa, mula disigek utawa dipateni nganggo sandangan pangkon. Samenika gladen nulis Jawa sing pengecualian mau. Ukara ngisor iki gantine aksara Jawa kanthi teknik tembung uncian bupa pengecualian mau. Nomor 1. Dewi Sinta meneng ana ing gubuk. Dene Rama ngoyak Kidang Kencana kanthi rikat. Sing kedah dipun gatosaken nggih menika nalika nulis e karo e. Kedah benten pengalaman wingi garapan saka bocah-bocah ijek ana nulis e nanging nganggo pepet. Ya bedane kuwi nek nganggo pepet, nek utawa nganggo taling. Eling-eling. Nomor 2 Raden Barata yuswane nganti 23 taun, mula wis pantes yen dadi raja ing Ayodhyapala. Rong ukara iki gantinen aksara Jawa nganggo tembung kuncian bupa sing pengecualian mau. Sing wis diterangke Pak Guru ngarep mau. Sugeng makarya. Ya. Piye carane nggarap? Kaya wingi kae. Jawaban ditulis ning kertas, banjur di screenshot atau difoto. Dikirim ning Google Classroom. Sing iso buka Google Classroom, sing ora iso ya cukup kirim WA-ne Pak Guru. Nggih, cekap semanten saking Pak Guru pembelajaran basa Jawi nulis aksara Jawa nganggo teknik tembung kuncian bupa. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Tuku kupat ning Jepara menawi lepat nyuwun pangapura. Cekapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.